Pokoknya kula pesen teng jenengan nggih, nak maca Quran syukur-syukur maknani ku anut Quran nggih. Maksudnya nak manut Quran ngeten nggih, sampean maca nazala dirujukne Allah nggih angsal, nazala nggih angsal. Mergo Quran itu ada tiga istilah yang resmi ada di Quran ya. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, berarti anzala. Ada istilah tanzil, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Berarti yang pakai tsulasi mujarrad juga dipakai Allah, wa bil haqqi nazal. Ya, wa apa? Wa qur'a seperti apa? Seperti itu, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Sebagian disebut no wa nazzalnahu tanzila. Jadi pernah tiga pakai istilah. Tsulasi mujarrad nazala dipakai, anzala dipakai, tanzil juga. Makanya terus kalau kita ada istilah malam nuzulul Quran. Apa yang benar itu malam tanzilul Quran. Apa yang benar itu malam inzalul Quran. Ini wong kurang penggawean. Mergo inzal iku ning basane cah-cah iku maknane wis ngono. Dadi akhirnya kiai-kiai iku milih nuzulul Quran. Mergo kiai asline yo sah. Lho sah to, wabil haqqi anzalna. Nah, anzalna masdare apa? Masdare apa? Inzal. Ya, mosok masdar ngono mikir, oh, cowok. Lah iya. Tapi nek diomongno inzal kan saru. Lah ya mulane kiai Jawa pinter, malam nuzulul Quran. Sakjane ya sah malam tanzilul Quran. Tapi uteke wong Jawa iku wis kadung salah. Jadi bahasa Arab itu ya kudu di Nusantara no. Mergo ya repot, jadi niku repot. Tunggale kok ngene. Kulo niku kadang ya mangkel mek kitab fikih. Tapi mangkel apik. Sing darani mufti ku sapa sih? Menuso kan. Jajal ke sekarang kali pidato ngene. Allah telah berfatwa. Kira-kira darani goblok ta ora? Goblok. Padahal ku bener. Ya yastaftunaka ya qulillahu yuftikum fil kalalah. Ayo jajal mana nih? Allahu ta'ala yufti ku paring fatwa. Jajal kayak misalnya dadi kiai pidato. Allah telah menfatwakan. Kira-kira dianggap goblok apa alim? Oh, goblok mesti. Fatwa itu kanggo MUI, kanggo ulama. Nah, Allah itu gak fatwa. Padahal ana ayat qulillahu yuftikum fil kalalah. Coba afta yufti iftaan. Lan aku akhirnya melok goblok ah, daripada resiko. Kulo dereng nate muni Allah memberi fatwa begini urung tahu. Padahal aku ngerti asline ngono iku oleh. Tapi daripada darani goblok. Nah, goblok tenan rapopo, Kang. Kan wis asli. Eleng-eleng ya. Jadi sebetulnya ini kalau zaman ngaji teng Sarang, niku Mbah Mun guru-guru, ya Mbah Mun sedanten putra-putrane nak maca iku wa nazala qauluhu ta'ala. Kadang diwaca wa nuzila qauluhu ta'ala. Mergo tiga-tiganya dipakai. Nama wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal. Terus mufassir sing dadi geger. Mergo mufassir iku duwe pikiran na anzala iku jumlatan wahidah minal lauhil mahfud ila samaid dunya. Nak tanzil iku cicilan songko samaid dunya diturunno sesuai hasabil waqa'a, sesuai kejadi. Nah, sing sesuai kejadian ini jenenge darani sababin nuzul. Paham ya? Mulane angger sababin nuzul iku mestine tanzil. Napa? Tanzil. Jadi sakjane iku ya sing bener iku malam tanzilul Quran. Mergo utawa kemungkinan bener malah malam inzalul Quran. Mergo kok Lauh Mahfud ila samaid. Ya, tapi daripada salah paham ya apa? Ya nuzulul Quran. Mulane kiai Jawa wis alim-alim tenan. Jadi milih sana kesodok sini, milih tengah-tengah napa malam. Sajane lugat resminya ya tiga tadi napa? Anzala, nazzala, nazala. Ya nak tanzil yo karuan kathah lho. Misale sing terkenal ning surat apa? Syu'ara ya. Wa innahu latanzilu. Pokoke surat iku lah. Wa innahu latanzilu. Sak gak sing wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin. Ya kan wa innahu latanzilu. Ya ning Waqiah ya napa? La yamassuhu illal mutahharun tanzilum rabbil alamin. Nah, mulane dawuh Mbah Mun kula ijek eling. Dawuh Mbah Mun niku anak cara kubu sebelah, mbok sebelah ndi ora roh. Iku nyekel mushaf, iku ora usah wudu. Mergo dekne iku berkepikiran la yamassuhu illal mutahharun, Quran sing ning Lauh. Mahfud. Quran yang di Lauh Mahfud itu tidak ada yang menyentuh kecuali malaikat yang suci-suci. Jadi tidak ada hubungannya dengan praktek yang dilakukan manusia untuk megang Quran harus wudhu. Cara pikirannya mereka gitu. Mereka sing ahli ijtihad ya maksudnya. Nak sing ning kene kan wis anut, no? Ya itu cara pikirannya mereka, paham ya? Tapi kalau eling dawuhe Mbah Mun, nak ulama-ulama tahqiq kaya Sayyid Abi Bakar Syatho, Sayyid Zaini Dahlan, cara berpikir ora ngono. لا يمسه إلا المطهرون itu pancen Quran sing Lauh Mahfud itu yang megang hanya malaikat yang suci. Tapi ketika sudah di kita itu rak تنزيل wis diturunno ke kita. Mergo tanzil itu diturunkan secara sedikit-sedikit. Artinya itu sudah hubungannya dengan kita. Mergo nak sing ning Lauh Mahfud itu jenenge ora kitab tanzil, tapi في كتاب مكنون. Rungokno ya. Jadi sing Lauh Mahfud itu istilah resmine في كتاب مكنون itu bener لا يمسه إلا المطهرون. Tapi kenapa kita wudu? Mergo ning mushaf sing kita pegang itu hubungannya dengan kita. Mergo تنزيل من رب العالمين. Itu Quran yang di kita apa yang di Lauh Mahfud? Di kita, mergo wis ditanzil, wis diturun. Nah, karena yang di Lauh Mahfud saja malaikatnya harus suci untuk memegang yang di Lauh Mahfud, maka kita nginduk ketentuan itu. Jika indukannya harus aturan suci, maka di turunannya juga harus suci. Paham ya? Akhirnya kita duwe adat atau di hukum atau di ketentuan nak be nyekel Quran gini apa? Wudu. Mergo Quran sing kita ini jenenge wis تنزيل من رب العالمين. Nah, bukti kalau itu Quran yang sudah turun di kita terusannya apa? أفبهذا الحديث أنتم مدهنون. Itu sudah bersentuhan dengan kita apa enggak? Sudah terusannya ayat, apakah dengan Quran ini kemudian kamu melakukan pembohongan? Berarti Quran yang di kita apa yang di Lauh Mahfud? Di kita, karena Quran yang di Lauh Mahfud tidak ada komentar macam-macam karena mereka tidak tahu. Paham ya? Jadi ben kira, engko nang didalili wong langsung mantuk-mantuk. Oh, itu Quran yang di Lauh Mahfud. Ya Quran sing Lauh Mahfud itu istilah في كتاب مكنون. Mulane kowe kudu seneng mbek ulama-ulama NU sing alim-alim kudu seneng. Nek sing ora alim ya rasah mbok gethingi, tapi aja dinut. Sing alim ya disenengi, ya dihormati, di nut. Nah, sing ora alim ya ya cukup disenengi tapi ora usah di nut. Bloyor nak fatwa. Nak fatwa apa? Tapi rasah mbok gethingi, gething wong mukmin iku dosa. Tapi dukung wong bodoh fatwa ya repot. Ya eling-eling ya. Jadi Quran sing di Lauh Mahfud istilahnya apa? في كتاب مكنون. Ing dalam kitab sing dilindungi. Lha iku status لا يمسه إلا المطهرون. Iku sing Lauh Mahfud. Terus yang sudah turun di kita jenenge تنزيل رب العالمين. Karena sudah ditanzil. Paham ya? Nah, karena yang di Lauh Mahfud ada aturan لا يمسه إلا المطهرون, maka yang di bumi pun ada aturan لا يمسه إلا المطهرون. Meskipun mutahharun yang di ayat itu misalnya para malaikat. Paham dong ya? Nah, jadi itu setengah-tengah. Yo, itu setengah-tengah. Ya rodok nganan, rodok ngiri. Soalnya itu setengah-tengah. Paham ya? Tapi sampean kudu ngerti, itu hukum ini ngerti ya. Jadi istilah apa? تنزيل, أنزل, rasah di masdarno. Ya, أنزل, نزل, نزل. Berarti kita mau coba. Apa? هو ما نزل القرآن apa نزل القرآن? هو ما نزل ya. هو utawi sabab ما perkara نزل kang tumurun apa القرآن Quran لأجله krana are sebab. كسؤال سائل kaya dene takok wong sing takok أو حدوث حادثة utawa terjadine barang sing anyar teko. ثم اعلم mongko ngono nuli ngerti sira أن نزول القرآن sak temene turune Quran على قسمين ing atase rong bagian. قسم te sak bagian نزل tumurun apa قسم ابتداء ing dalam kawitane. وقسم te sing sak bagian نزل tumurun apa قسم عقب واقعة ing dalam sause kejadian tertentu أو سؤال utawa ana pertanyaan tertentu. وقد تتبع lan temen-temen neliti sapa ulama-ulama القسم ing bagian الثاني ingkang kaping pindho. وصنفوا lan padha ngarang sapa ulama فيه في القسم الثاني ngarang كتبا ing pira-pira kitab مخصوصة kang khusus. بينوا kang padha jelasno sapa ulama فيها ing dalam kutub jelasno الآيات ing pira-pira ayat التي kang نزلت kang tumurun apa ayat بسبب sebab anane sebab. وبينوا lan padha jelasno sapa ulama ذلك السبب ing mengkono-mengkono sebab. واجتهدوا lan padha ijtihad sapa ulama في بيان السبب اجتهادا kelawan ijtihad بالغا kang nemen. وأشهر مؤلف utawi terkenal-terkenale barang sing dikarang في هذا الموضوع itu kitab sing dikarang في هذا الموضوع ing dalam ikilah tema iku لباب العقول في أسباب النزول. Maknane لباب العقول sarine ilmu riwayat في أسباب النزول ing dalam nerangno asbabin nuzul للحافظ السيوطي kedua Imam Jalaluddin apa Asyuyuti. Cek berapa menit? Kiai yang diatur dul dul dosa tok. Piro? Cek 16 menit. Suwi to. Moh menit 15 menit, 16 menit. Wong nganggur, wong nganggur. Pasti. Iku tunggale koyo santri imsak. Imsak kurang 4 menit. Buareng rokok kurang sak menit. Oh, ijek oleh. Buareng wis diumumno. Suwit imsak. Oh, iku ana wektu ikhtiyat antarane imsak ambek subuh. Aku zaman ngaji falak iku ikhtiyate pirang menit? 5 menit. Berarti jek ono. Aduh, mata neraka. Ngono iku repot ngadepi santri. Diwamuk iku bocah pinter mergo di logika ikhtiyat. Dibarno ndlodro. Nah sing khusuk karuan jam 3 wis sikatan wis tahajud. Wis karuan bener cara ibadah, tapi biasanya rapati roh hukum. Nah ikhtiyat iku leh. Ya jadi misalnya imsak jam 4, tuit-tuit jam 4 itu hakikate imsak jam piro? 4 menit. 4 menit. Bareng 4 menit mlebu subuh wis mlebu asline. Di ikhtiyatno ben mesti mlebu, tambahi 4 menit. Ya terserah lah ikhtiyat yo. Ora kok 10 menit iku wis subuh dul-dul bocah kok sembrono. Ngene lho tak warai. Misale imsak iku jam 4, hakikate kan sing bener-bener imsak kan 4 4.04. Nak mbok gawe ikhtiyate 4 menit. Lah mestine nak imsak entek kan otomatis subuh. Berarti hakikate 4,4 wis subuh. Ben mesti mlebune di ikhtiyatno nah ditambahi, ben mesti mlebu. Akhirnya بين الصبح والإمساك ono ikhtiyat 8 menit. Lah santri sing beling nyongkone 8 iku ikhtiyat kanggo imsak kabeh. Akhirnya rokok dibuat baru Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maksudnya kok adzan niku lagi di nak duit-duit ijek rokok. Lho lah nak ngombe kudu mbok terusno pancen. Cara kula fatwa kula lah nak misale wis tengah ngombe ya terusno ora apa-apa. Mesti ora apa-apa iku standare Indonesia iku mesti ana wektu napa? Ikhtiar. Tapi masalahnya iso wae sing nuwit-nuwitno iku wis terlambat. Dong nggih. Bareng didelok, lho wis subuh, duit. Duite duit imsak padahal wektune wektu subuh. Lah nek cara kula nak ngombe iku gak keselek lereni. Tapi nak ngombe iku ngombe faktor keselek terusno mergo darurat. Iki fatwaku ya. Kowe setuju ya kena ora kurang ajar. Kandhani wong tua ora nurut. Nak kowe ngombe keselek iku darurat. Paham ya? Permuangan gedang goreng, gedang gorengnya wates, sing goreng ambek ngamuk misalnya. Kak keselak, kayak ngombe ana duit-duit imsak. Iku terusno ngombemu. Anggap ae jek ana wektu napa? Ikhtiar. Ikhtiar campur darurat ya. Siki kombinasi apa? Karena secara ilmu ketika diimsakkan itu sebetulnya belum imsak. Tapi nak kowe ikhtiari, ikhtiari maknanya itu ya normal kabeh, keadaan normal kabeh. Kowe wis bar ngombe rong gelas, cuma saking biasa wong rakus wae jadi tetep ngombe. Lha iku nak ana duit-duit lereni. Mergo iso wae sing ngebel iku wis telat. Dong ya. Iku setengah-tengah iku wis. Ya rodok goblok, rodok pinter, ya rodok ikhtiyat iku wis kombinasi. Karena kadang wong poso iku pancen medhit tenan. Maksudnya medhit ngene. Wis bar ngombe sak gelas. Kok ijek ana wektu iku eman agak nyelesekno pakanane to, Bos. Ngono kadang ya wis kiai, tapi jenenge menungso. Ah jajal kowe wis kiai lah, wis kang ali wis kiai. Urung imsak karek sak menit, terus ana gedang goreng sitok misale. Pilihan mbok pangan mbok bar. Pangan mesti. Dari kok. Kiai-kiai latihan ini kan. Padahal efeknya nak dipangan kan gak nyanda. Tuwa telel akhirnya kesel lagi. Iku waktu gale santri apa jamaah ijek rokokan. Nganti imame takbir ijek rokokan. Bar rokok dibuat bar takbir blu ijek metu. Mereka ambek mlayu. Terus takbir, bar takbir bluke. Allah Karim. Ana sing kelakone ngono. Ya akeh. Mulane muga-muga disepuro Pangeran. Delok donya iku seruwet. Ya sisane mau donga. Biyen nang waco ngono. Ya dadi ikhtiyat iku sakjane ngono. Tapi dadi ikhtiyat iku ora kok ambek apa? Ambek imsak ambek subuh iku ora. Imsake entuk 4 menit, nggo memastikan subuh mlebu tenan. 4 menit, ora kok 8 menit wae imsak kabeh iku ora. Tapi wong-wong milih 8 menit itu dianggap sembrono. Wis dong ya. Sini-sini wong ngaji aku ora dong enak. Serepot. Ora mbok simpolo dhewe. Sebar iku sing keliru ya kowe, ora aku. Mohon kula terusna. فوائد معرفة سبب النزول. Utawi iki bab nerangno faedah sababin nuzul. وفي هذا العمل dan iku tetep ing dalam iku amal فوائد utawi pira-pira faedah جليلة kang agung. منها iku setengah saking fawaid معرفة وجه الحكمة te ngerteni wajah hikmah الباعثة kang dorong dorong على تشريع الحكم ing atase disyariatnane hukum. Jadi wajah hikmah songko ngerti asbabin nuzul, kamu tahu filosofi hukum itu. Mereka ngerti asbabin kayak gini lah, misalnya asbabin nuzul ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا, itu kan luar biasa betapa baiknya Allah kepada kita. Ada orang yang orientasinya ketika di tempat mustajab hanya minta dunia dunia, terus Allah mengkritik itu. Kowe ojo kedonyan jaluk dunia, Allah mengkritik itu. Tapi hebatnya Allah, baiknya Allah, ketika mengkritik kita mau bahas dunia, Allah tetap nyuruh kamu berdoa ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة. Artinya bukan berarti Allah ngeritik dunia terus muni, ya wis kedonga akhirat tok, ora usah bahas dunia. Makanya sebetulnya sifat kedunya itu tidak mesti buruk. Buktinya Allah menyuruh ربنا آتنا في الدنيا asal dilakukan orang baik loh ya. Lah iya kan. Sedurunge فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا terus وما له في الآخرة من. Wong ning tempat mustajab kok mau jaluk donya tok iku piye? Cek gobloke cara Pangeran. Wong ning tempat mustajab kok mau jaluk donya, iku cek gobloke. Lah hebatnya Allah ketika melarang itu malah wong ngendikan, yo nak jaluk yo menisan, yo donya yo akhirat. Lho saking apikane Pangeran. Mesti nak cara Pangeran gak apikan, ning mustajab jaluk akhirat tok, ning donya kere ra apa-apa. Ya cara kowe kere jare apa-apa, kere ya lara tenan, ngawur. Ya tapi Pangeran apikane ngono, ketika ana wong njaluk donya tok malah dikandani, lha lha opo ke njaluk donya tok? Wong ning tempat mus muni wae ربنا آتنا في الدنيا nah وفي الآخرة حسنة terus وقنا عذاب النار. Lu kan enak kan? Akhirnya ya wis mustajab ya menisan, nak donga ya jaluk donya. Ya jaluk akhirat. Ya ora usah mlebu neraka, nek iso iki langsung وقنا عذاب النار. Jadi, lah akhirnya kita kan ngerti betapa baiknya Allah. Asbabun nuzulnya karena seperti itu. Ada orang ketika di multazam hanya orientasi dungo, jaluk dunia. Terus sampai Allah dielingno, laupo. Maksudnya laupo cek rugine kowe wong ning tempat mustajab kok jaluk hal sing sangat apa terbatas dunia itu, maknanya sangat mbok donga menisan ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة gitu. Nah, ini bener bahasa Mas Ari, nah dan ini donga sapu jagat. Mulane ki NU ora usah ngapal donga akeh-akeh, sing ngamini kesel. Isiku wae ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة. Nah, sampun الحمد لله رب العالمين. Wis iku aman. Tapi kan wong kuwatir darani goblok kan. Mesti dongane sithik, mesti ora wong alim kan. Akhirnya kan ibu-ibu suwi. Padahal tambah suwi tambah ribet kan. Kula jarang donga suwi. Andalan wis wae ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Dong ya. Jadi betapa baiknya Allah ketika mengkritik orang yang berdoa ربنا آتنا في الدنيا حسنة itu orang kok ngeritik jaluk في الدنيا حسنة, tapi dikritik wong wis ning tempat mustajab kok jaluke hal yang terbatas. Kon jaluk menisan iku في الدنيا حسنة وفي الآخرة yo حسنة. Terus nak iso ya وقنا napa? عذاب النار. Tapi kita ora yakin kena وقنا عذاب النار. Kita iku kowe lah de yakin, Mas. Kudu koyoke kudu ceblok sik. Yo aja ngono, Pangeran iku Maha Rahmat, iso wae selamat, enak wae. Tetep diwaca وقنا. Ya dijiwai وقي lan kula aturi ngreksa panjenengan نا ing kita عذاب النار ing siksa neraka. Kula nak ndonga ya tak jiwai. Neraka niku gampil, Gusti. Apapun jauhnya neraka itu, jenengan kalau nerbangkan hamba-hamba pilihan jenengan set. Sampai ning swarga iku ana pertanyaan. Mau ke liwat di, mbok liwat di ngerti-ngerti ning swarga. Kowe gak liwat neraka blas, doh gak roh ya. Mergo terbang. Lah nek kenalan mbek kowe kan repot. Lho kok ning swarga? Ning ndi wingi kok ora ono? Ora, ning neraka. Jadi ana wali ketemu wong biasa, sing biasa ku ning neraka suwi. Nah, takoki lagi liwat di. Ya ora roh, pokoke ngerti-ngerti ning mergo كالبرق الخاطف, sret terus tok swarga. Sing sitok ning neraka sih. Ya pengalaman sing iku mestine sing. Tapi ning bab iki aja golek pengalaman, cah yakin. Ya nek gak iso balik. Gak iso repot terus. Ora iso munggah wis. Pokoke kudu ndonga apa وقنا. Iku jiwai tenan. Biasanya ora santri-santri آتنا في الدنيا حسنة tenanan. Kok bayangno di dhuwit, di mobil, di bojo ayu. Bareng وقنا عذاب النار wis gak dijiwai. Padahal iku sing penting. Ngawur ini neraka loro lho. Lho kita eling no mumpung urung. Loro neraka. Loro ngawur. E. Ora enak ya. Ya wong diceblokno neraka tak dudono. Iku cebloke ning ngisor ngenteni 70 tahun. Saking jerone neraka iku nak watu diceblokno, iku tok ngisor ngenteni. Coba bayangno. Bayangno tok, coba jajal, terus iku iso bayangno ke menek. Nek ceblok kan ruwet-ruwet, ora usah rasa mlebu. Pokoke donga وقنا ada bulan baleni, terutama pas mangan nih. بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار. Mergo pakanan paling potensi ada haramnya. Ya pakanan itu ada potensi banyak apa? Haramnya. Dan itu yang menjadi kekuatan kita. Makanya kita alhamdulillah kaya opo apike Kanjeng Nabi. Wong barang potensi salah, sak obate, sak solusine diwarai. Yaiku apa بارك لنا فيما رزقتنا وقنا. Jadi makanan kita kan potensi tidak berkah. Mungkin sebagian dari riba, dari subhat. Misalnya kira riba, nyuwun sewu, kadang sing ngekeki kowe riba. Sing ngekeki kira riba, dhuwur-dhuwuran riba kan kita tidak pernah tahu, wis kadung campur. Kayak ngajimu ini loh. Golek ilmu penghindari masalah, sing roh ya sapa? Apa hiburan? Wisata religi, waduh. Saiki kiai koyo kula ini korban, kula sering ditamu rong bis, telung bis. Digedingi ku wong niat sowan kiai. Ora digedingi jebule melok paket wisata. Terus piye gitu jadi? Cara kowe dadi kiai terus sih. Ya wis ben ngono. ومنها lan iku setengah saking fawaid ومنها أي ومن فوائد sing جليلة أنه أن سبب النزول iku طريق iku dalan قوي kang kuat في فهم معاني القرآن ing dalam memahami معاني القرآن. منها ومن الفوائد أنه أن سبب iku طريق iku dalan قوي kang kuat في فهم معاني القرآن ing dalam memahami pira-pira maknane Quran. Mergo لأن العلم krono saat ngerteni بالسبب kelawan sebab iku يورث iku iso jalari apa العلم بالسبب jalari العلم ing ngerti بالمسبب kelawan barang sing disebabi. Terus kados tahun-tahun kemarin kula nak Recep berikutnya nu libur nggih. Kula libur ngaji teng mriki, tapi tetap ngaji teng omah sembrono. Wong anggap terus kiai kok libur gitu tetep. Yang jelas biasanya Recep niku khole bapak, terus kula mutolaah kangge persiapan Ramadan. Terus biasanya Ramadan niku kula pun mboten niku, mun ngaos teng pondok mun. Pokoke kula suwun ampun gampang nyimpulno dawuhe Allah, dawuhe Rasul, termasuk dawuhe ulama. Karena ilmu itu jelimet, apa? Jadi yang menurut ulama itu صفة مدح, kadang coro wong awam darani صفة napa? ذم. Kayak tadi era dulu wong muni seneng wong wedok, zaman wong soleh-soleh itu dengan makna positif. Mereka ya mereka tidak zina, tidak pacaran, tapi nganggep wong wedok aset pemberdayaan umat. Nah, Imam Syafi'i ngendikan apa? الأم المدرسة الأولى. Madrasah pertama itu ibu. Padha wong dhisik muni kedonyan niku apik, mergo maknane napa? Dinggo alat berjuang. Saiki donya wis rubah, dadi kadang lah wong alim wong sing bahasane ikhtilat, campur-campur. Mergo kadang terdikte bahasane ulama dhisik kang sering sinau. Paham ya? Kadang kegawa zaman ngomong ala cah. Milenial jadi gitu. Jadi, lah yo maksudnya ben sampean ngerti. Jadi ilmu itu nggak segampang yang sampean apa bayangkan. Jadi mau koyo mulane Nabi nanti ngendikan وحبب إلي من دنياكم الطيب والنساء. Itu kan komunitas wong soleh seperti itu ya soleh betul karena memang dengan makna apa positif. Terus وقرة عيني في الصلاة, senengku iku nak salat. Saiki gak, waduh, wae mangan kok adzan. Turu lagi tanek-tanek krungu adzan iki. Waduh, lagi turu kok wis. Bandingno Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kok anggar krungu adzan, أرحنا يا بلال, ayo cepet nang adzan Bilal, aku wis kepengin istirahat. Jadi salat itu dianggap istirahat. Jadi Kanjeng Nabi nak banyak masalah iku mlebu metu mlebu metu. Mesti ra mikir utang, mikir umate ra mikir. Lha iku angger bali wis notok tok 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 tok, الصلاة يا رسول الله. Nabi sok menang itu. أرحنا يا بلال, arih ngeke istirahat sira nak kita ya Bilal. Jadi salat itu dianggap istirahat. Sok menang nak salat. Kon ngono ta? Ya ora iso ngono. Ya pantese ora ngono, ora nabi. Serasa dijerok-jerok. Nggih, Al-Fatihah. Ya bismillah. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمدك يا غفور يا شكور وصلي وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم احينا يا الله باحياء هذا العلوم واقمنا في شهودك وبإعلاء كلمات وكان ذلك همتنا مع امة حبيبك محمد. اللهم يا ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا. اللهم اصلح ذات بيننا والف بين قلوبنا. واجعلنا يا الله متوادين فيك متحابين فيك متبادلين فيك متسامحين. واجعل همتنا العليا في هذه الدار يا الله إعلاء كلمتك العليا يا الله. واجعل همتنا يا في هذه الدار إعلاء كلمتك العليا وإعلان الخلق بأنك أنت الحق وبأن حبيبك محمدا حق وبأن القرآن حق. نحيا ونموت على ذلك بفضلك كرم وجودك يا الله. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رسول الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.